banjur yen to jeneng sira bisa amboyo ningali pakabaran kelawan panjenengan ingsun saksuwene bisa sowan maneh ana ngarsan kutha kepiyan Romo masuk ke
Kulo mulani kulo kasekian malam kusik mewakili tamu-tamu sesuatu tamu Summa kaamto susumma Nendo koni konti Malto kontorto Sosio kanggo pramangka Dewa jeneng sira Taning Sang Rama Wijaya lan Rama sawise jeneng sira iso ngalihake pawarta amung sedina caru dengan rasane panjenengan kula wektu dina iki uga jeneng sira bakal gadah puminaka putra kang sesuai nama Rama Jaya Pati